supaya awake dhewe ora keblugong, ora terosok iki lubang yang sama sing di wani terjerumus wong biyen-biyen. Layan iki nerangno setunggale kawula Gusti Allah sing saleh, sing nerangno niku nabi, sing paling utama niku nabi Musa. Nek wingi awake dhewe dikonangan-angan sejarah ora sapa jenenge Namrud. Mulane ayat sing wingi ayat niki boten disebut jenenge. Jadi ben gelem angen-angen bisa jadi itu tertimpa menimpa yang umat-umat sadare. Ayat iki disebutno tentang Namrud sing ngaku pangeran. Ditakoki Ibrahim dikandani pangeran kuwi sing nguripi, sing yo sing gawe uripku yo gawe matiku. Lah nek ngono aku yo iso Ibrahim tekan cukup tahanan loro sing diponis mati. Jadi disembelih di saya ngarani kuwi apik kuwi berarti bener nolak elek. Orang murid tapi aja bener nolak niku. Jadi bahaya kan bener nolak rusoi ngoten niku. Orang murid nggak tahu tapi aja ngarani bener. Lah nanti Gusti Allah. Ada don balapi sakmene kuwi sampai kita sak jam lah. Dedel saya nek terus nganggo petos iku sak pas nganggo seminggu ra meneng betah nyiksa wong akeh. Takoki disurvei rumah sitok-sitok wis tak takoki sampean seneng ora lek mesti ra seneng kabeh jawaban. Yen tak jawab di internet nanti sapa ya. Nek kok dipikir kok Nabi Ibrahim buat takon dikandani kono mau Namrud ngono nek ngomongane kono aku ya iso. Terus wong loro siji patene dimiliki nek mungkin jenenge ora mriki ora mateni. Mungkin jenenge ya siji kok pateni siji kok ben urip mongkara tahanan kok penjara. Ono pengiranku saiki aku njaluk contoh nek pengiranku sing iso nglakokno srengenge saka ikan sekajakan kula sayak meroyane ra tau macet. Saiki jek tekano srengenge kok kula pisan wae sedina wae nek iso. Aku tak akoni kowe pengiran iki nantine kowe ora iso. Terus aku hital lagi kafa. Ketemu dengan bingung terus ra iso. Kebutuh wong kabur saka umur itu butuh tak era masuk di lemprak. Kisah ini kisah Nabi Uzair. Jadi Bani Israel Baitul Maqdis niku nalika Bani Israel padha duraka terus dijajah dikuasai raja kafir raja zalim jenenge Bukhtanasor niku salah suwijine raja sing merajai dunia. Al-Malika di dunia arba'atun wong sing merajai dunia iku ana papat. Muslimaini wa kafiraini sing muslim loro sing kafir loro. Sini juga alam kene iki. Golek pengen ora diberbeki tak golek jam piro ae sing kaya ngene iki ya. Sabar. Ngaji sabar. Bisa itu berbeki ngene iki. Ngene iki kok cara wae dhewe marani to ngloroi. Sing salah wae dhewe. Sing balik kok bagi sapa ngene iki. Cara pandang sing wis menang Gusti Allah pirsa. Tapi ya Gusti Allah. Ngaji bertraweh cara subuh boleh tak ada dikerut
Raja Buktanasor nguasai Baitul Maqdis. Niku penduduk Baitul Maqdis Palestina dibagi telu, sing sak pertelon dipateni. Kabeh atusane kok. Sing sak pertelon ditahan, sing sak pertelon dibebasno. Lah Nabi Uzair iki salah sawijine wong sing ditahan terus dhekne iso tahanan mlayu numpak jarane cilik jenenge Fimat nek basa Arab nek basa Jawa keledek pelaku lelungan kanthi numpak keledek nggawa bekal nggawa bontot saiki ana ben-benan ana buah anggur ambek kurma lan macam-macam itu berbekalan. Terus leren wiyung nang isor wit linggih sikile seluncur ngene karo lamun-lamun nglewati desa negara sing tumpes niku bangunane runtuh hancur nganti atape ora ketok niku niku disebutno ala usia payone kok iso wong mati kabeh kanthi dadi tulang belulang berantakan kabeh. Astagfirullah. Ora pejabat itu ya. Coba tenan kepikir apik iki terus mau soal kabeh. Desa. Lepas lendeng lamun-lamun iki mati kabeh semene kaya kan dadi balung kelakaan iki. Sebenarnya diurip nang Gusti Allah. Dek carane piye ya? Lamun-lamun ngono tok Nabi Uzair itu. Lamunane ora kok mamang gak tapi takjub. Dia tetap yakin nek bakal diuripno kabeh tapi nang ati gumun takjub gawok. Gawok lamun-lamun kayak sopir piye nek uripno iki ya Gusti Allah. Wong apik-apik itu cobane ya apa piye. Melamun sing isine ngono iku tok. Iki piye sampeyan uripno iki? Langsung diwehi pacepan pokoke langsung mati. Mati sawise 100 tahun uripno meneh. Bon di mana sik ngoten iki terusno bae dhewe cek jasa padat. Cara-cara baru cakap iki aduh alhamdulillah. Dadi pas konsentrasi kulo ben sak kono ya Allah. Tapi bar ya. Kalau udah ning dunya kanjeng Nabi wae bisa iki ngiling tok dene mek berbagi. Sak kala sebelum mesti wajar kita cek wong kakean dosa. Tapi ya Gusti Allah kersa. Gusti Allah kersa. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Kalami utawa apa kowe ya ngerti Muhammad iki atau nang alam taro iki alam taro itu basa kene kowe apa tau temu nek kisah hebat iki ya kaya namrud iki Al-Kalami utawa kaya ceritane wong marang kang liwat sapa wong malah qaryatin ing atase desa waya utawi desa kena dimanahi desa kena dimanahi kota ing dalane disebutno Baitul Maqdis wong sing
lali mau kala ngucap sapa lali anak kepriye to yuhi nguripake hari iki Korea Korea sapa Allah Gusti Allah badha mau diha dalam sause matine Korea nglakon-lakon karo suku nang isor wit dipipan Nabi Uzair mau lah iya sak negara entek dadi balung kelakane ngene kabeh omah entek kabeh ngene iki gek sampeyan Gusti Allah carane nguripno piye ta luar biasa Gusti Allah ora kok mamang ora tapi dhek takjub nglamun ngono iku nek Nabi langsung diwehi coba abot langsung mati sakoro mati suwe nek 100 tahun. Jadi nek cara wong lamun wong biasa gak dosa tapi Nabi cukup ngono wae mesti wae itu wae pelajaran. Fa'ama tamung li mateni hu ing lali sapa Allah Gusti Allah mi'ata amin ing 100 tahun banjur dijabut nyawane Nabi Israil badal ruhahu dijabut nyawane 100 tahun summa ba'za mongko nuli pake sapa Allah hu ing lali terus diuripno meneh carane nguripno ana sebagian tafsir diuripno digawe atine sik ambek mripate ambek mripate dadi soroh balunge mengke sing wis mreteli rumpuk neh terus dibungkus apa jenenge daging dadi iso mikir terus digawe roh sampai dijamu kowe nginep nang kene mbek Gusti Allah dijamu ngoten lewat wahyu kowe nginep nang kene pira wene saya mau kula nek boten sedina setengah dina mesti kok berangkat lumoyo dhek kira-kira jam 09.00 esuk lah ditangake mbek Gusti Allah sadurunge srengenge suruh dadi rumah tangga dhek kok turu sedina atau setengah dina ngono wae aja dadi pola dawuh dan sapa Allah taala kang ing pirang dina to ing pira suwene la pitani sapa sira kowe leren nang kene mau pira wene tidak ngoten ola matur sapa lali dadi nek cara nahu mergo nang kene iku nganggo isim mausul ora nganggo jeneng wong mula nek dianu yo nganggo lali fae ola jawab sapa lali yo sing lali iki sine Nabi Uzair lapis tu kendel sinten kula Gusti yauman ing sedina au bangga yaumin utawa setengah dina nek eling kula mati nggih nang ora mati ora iso mati eling kula leren dinamung sedina atau setengah dina ngoten Gusti kula budal esuk niku jam 09.00 lah saiki nembe antarane barang asar ya Gusti paling sedina atau setengah dina terus Gusti Allah dawuh ola dawuh sapa Allah bala kita balik lereng yo sira la kita mana asline nginep kena netep kena bala kita balik netep sira bi amin ing 100 tahun panggung mongko ninggalno sira kabeh kowe iki mati wis nang kene 100 tahun wis saiki ora percaya jajal tapi delok sik yakine nek ming sedina setengah dina kan bantu mongko ninggalno sira Uzair ilang Amika maring panganan ira bontote ana buah anggur buah kurma ana minuman sing legen asir saka anggur saka tin ana buah timbang ora tin jeneng buah sama roti ana buah tin jenenge terus dene ngerti buah ora rusak apa jenenge anggur ora rusak ngono jek seger terus asire jek seger ora
rusak sama sekali mulai dia ngantuk nek ngurus dino atau setengah dino didhawuhi Gusti Allah bantu mongko ningalon sira usair illa ta'amika maring panganan ira wa syarabika lan ombe-ombenira lam yatasanna oleh ora berubah apa ta'am lan syarab digawe pengangen-angen ben dienggo cerita Gusti Allah nuduhno keajaiban panganan bontote Nabi Uzair rupa buah-buahan anggur kurma watin omben-ombenane sak wadahe suwene 100 taun iku dhek ora mati ora rusak ora mambu ora berubah cek seger kaya lagi nek domo luar biasa Gusti Allah kuwasa. Nek saiki jajal delengen nek ora yakin banggulan ning ngalosira ila imarika marang himar himar iku nek basa Indonesia keledai nang kene kae. Jarak cilik dhuwure jarang tapi ora jarang tapi cilik sak dhuwure pedhek sing gedhe lah. Saiki delengen tumpanganmu keledaimu jaranmu himarmu walina jo'alaka lan supaya kanggo dadekake sapa ingsun Allah kae sira Muhammad ayatan ing dadi pratandha linasi kanggo manungsa supaya wong padha kenangan kowe kenangan wong ya padha pikir nek Gusti Allah iku Maha Kuwasa. Saiki deloken himarmu jarane iku wis dadi bahan pelataan wis remuk wis murat marit 100 tahun kok ora trimo mati balu icik tapi murat marit delok balu delok wis remuk ra karo demekno mrepeli kabeh to balu icik lagi melengok nanging nyawang panganane bedote ra mambu ra apa terus didhawuhi penyawang himare dadak wis remuk ora trimo dadi kerangka tapi wis balu pelataan remuk terus didhawuhi Gusti Allah kaifa nungsizu kaifa kan kaya apa nungsizu nglumpukake sapa ingsun Allah ing balu mongke murat marik baru iki diundang didhawuhi Gusti Allah langsung nglumpuk neh diapuk neh balu iki marang sing maune wis murat marit langsung manaksu nuli nyandangi sapa ingsun Allah nyandangi naksu asline bahasa asline bungkus blebet utawa klambene cuman dimaksud kene mangke balung murat marit nglumpuk terus disandangi diblebet langsung manaksu nuli nyandangi ingsun Allah illallah rahman ing daging lengen saiki himarmu mangke wis meremuk murat marit balungnya terkelompok diundang kelompok dapur terbentuk kerangka jarang rongko sing dapur akhirnya terus Gusti Allah nyabda tukul dibungkus daging baru bungkus daging terus dibentuk dibungkus kulit di kulit terus disabda ngadeg terus disebuli roh nah wis ngerti nek wah jebule aku mati 100 tahun iki ya Maha Kuwasa Gusti Allah terus dhek matur ning Gusti Allah falam tabayyana mongko semangsane wis cetha lalu ketuwi lali unjepau kala matur sapa lali unjep matur donga maksud alamu ngerti yakin sapa ingsun ana wa temen setune Gusti Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben perkara saben-saben suci-suci mulai ana iku qadirun kuwasa Gusti Allah Maha Kuwasa waten nang jebule aku jebule iso proses urip gampang nang Gusti Allah lah Nabi Uzair pas lunga metu saka tahanan mlayu iku umur 40-an ditangekno ya kaya umur 40 kaya wong terus dina dhek terus balik nang kotane nang desa itu bingung wong sing pimpin wis aku sing muslim goleki bekas omahe
samono ya kene wis nganti lali ora disebut jenenge Uzair wong do lali jeneng Uzair mergo dhewe wis ilang ana 100 tahun kok negara kene dan aku ki Uzair aku kula niki Uzair Mbak jadi ngono lho Uzair iku wis ilang ana 100 tahun jatuh kula niku Uzair jadi ngoten cara kene basa kene terus nek ngoten nek Uzair tenan Uzair iku dia sak urung ilang wis kondang wonge ngawuri wonge dungane mandi sak dungane dijabahi saiki sampeyan jane nek Uzair tenan aku dungano tambani pripatku terus donga dilapi sepripate bae langsung mari mengelu kok didungano dilus langsung ngadeg terus percaya nek niku Uzair sik kurang siji neh ditandani terus dijak nekani neng gone wong lanang sing anake Uzair dhewe anake Uzair zaman kuwi umur 140 tahun dadi Uzair sik enom ganteng anake wis tuwi dikli mergo ditinggal suwene 140 tahun wong umur 40 tahun zaman itu sing ganteng sewu waga terus karo wong lanang sing mau diterno wong wedok sing bawek mau sing wis waras iki lho Uzair iki Uzair teko sing biyen nabi sing godang Uzair teko mulai dulu wah iki gawe-gawe aku ki anake Uzair wis kuwi tikli wong kuwi cek bakal ganteng ngundang Uzair ngaco iki tenan ya iki Uzair sing biyen nabi terus dikumpulno wong akeh dene terus tandane nek Uzair iku tenan Uzair itu nabi, orang-orang sing ngapal Allah kejaba nabi zaman itu. Lah wong ngapal Allah zaman kuwi padha dipateni bukan asal, kitabe padha diopo. Ijek ana siji tapi didelikno bapak Uzair dipendhem ning tempat sing tersembunyi. Ora ana sing roh guru Uzair jae goleki saiki pendemane kitab nanti Uzair nek nabi tenan Uzair tenan goleki sing ketemu Uzair terus ngelafatno kalimahe kitab Taurat menyebar apal aja percaya nek Uzair terus pelajaran sing perlu di petik napa tandane Gusti Allah ku mau kuwasa nikahno apa wae gawe anake luwih tuwa dikli timbang pakane iso ae Nabi Uzair ditane sik kuwatan anake bar ditinggal mati 100 tahun kami sik nom nek wis dikli kuwi mung batin-batin iki nek urip piye ya Gusti Allah langsung dipateni suwene 100 tahun niku nganti tangi wong sik kaya nalika mati pertama terus bisa cerita meneh ayat iki ayat cerita meneh Saudara Nabi Ibrahim meh kaya ngono tapi beda sithik obyeke kudu awake dhewe. Gusti Allah merintah monggo njupuk manuk papat. Kaya kala nalikane matur sapa Ibrahim Nabi Ibrahim ya cerita meneh critakno Muhammad elingo nalika ceritane sejarah Ibrahim matur ning Gusti Allah ndonga Rabbi do pangeran kula arini kula akan panjenengan ni dhateng kula kaifa kaya apa to tuhi muripi panjenengan al-mauta mati Nabi Ibrahim dawuh nuwun Gusti Allah Gusti kula jenengan paling pirsa pripun larane jenengan mripta wong mati jenengan duduhi Gusti sing matur wong alim wong pinter kaya Nabi Musa protes tapi nganggo ilmu Gusti Allah terus dawuh pola dawuh sapa Allah taala awalam tu'min apa ta ora iman ya sira oleh kok lek takon ngono kowe gak percaya nek ingsun kuwasa Ibrahim kowe oleh takok piye carane uripno barang kowe gak percaya ola bala matur sapa Ibrahim bala nggih percaya Gusti saestu percaya awit cek ucapan Nabi Ibrahim dadi nabi kuwi imane wis kuat ya walakin yatma inna ing tetapine supaya nek wong kawang yen nek maknane
yakin Gusti nang yen ngaten lho Gusti wong pinter ya wong aplikasi Gusti Allah walillah walakin ya pemain akal kula kersane ayem mantep ngoten lho Gusti jenengan barang pirsa dipun darani jenengan mriki wong mati Gusti Allah berdawuh kala dawuh sapa Allah bahut mongko nuli juku sira ngalapo nek mau piye mah kita menawi dobel-dobel beda mudeng bahut mongko nuli ngalapo sira baatan ing patan iji minato ini saka bangsane manuk pasur mongko nuli nyacah-nyacah sira guna ing arba'ah nilai kamar sira ini Ibrahim kowe njuk manuk papat cacahe terus sembelih bar iki cacah-cacahan ulet sak lare sak bulange sak daginge ulet dadi siji ceritane nek tafsir iku sing dijupuk sing disembelih manuk ana papat siji manuk jagoan manuk merak loro jagung telu manuk gagase telu jagung papat manuk dolo kena apa kok ana sirine dadi tafsir ku ana tafsir sing siri ana tafsir sing jahri ana tafsir sing dimaknai cara hurufe apa anane tapi ada sing ana sirine nek manuk papat sing cekol kanjeng Nabi Ibrahim dicacah-cacah itu cacahe papat kena apa kok papat iku mergo manuk papat niku sifate nempel ning manungsa mula kudu dipateni ben ora jajal manungsa iku sirine cara sanepane siji manuk merak iki rahasiane apa merak manuk sing bagus kemayu manuk sing bagus lan kemayu panggone senengane nek omahe wong sugih-sugih anggere nek tamu terus wamer sing bubuk ngeten kaya gemblah lare kan wapi nah niku sifate manungsa ngoten niku wae wong nafsune manungsa kadang kala anggere kita rada api sithik maune ya berita-berita biasa rumah baru rada rumah sithik kaya ora pukul gayane mlaku rada cilik-cilik dino ini ana mangan ya terus sambil korek biasa bareng wis rumah rada sithik niku aku menawa ora sing apik sing terus nek mlaku gagah-gagah ngene niku prejengane kok ngoten niku biasane nafsu sing elek dadi diblek ben ora wong itu ya ono tukang tandur papane contoh barang dite rada akeh ora tuku apa kondange konjang-konjung anting-antinge apa ali-aline renteng-renteng terus cara gagah terus ukur ngene ben ketok belang ora dan dulu-dulunan lonjang ini kok kaya duka lewat lonjang lalu imitasi ya duda sane panen itu merah mau gaya mau bagus mau kemayu berarti cacah di pateni nomor loro mau gagah senyata ke jembar cita nosek sirine manuk gagah itu nopo sane barang manuk sing tamak manuk sing serakah gagah iku daging wis didaging lan kancane duwe daging cek moyo berarti manuk pelakus manuk serakah manuk sing ora duwe matur nuwun ora duwe sabar ora duwe nrimo jadi ketakaran iki wateke kok gak ngono sing akeh ora duwe parisaton pengen rokok pengen rokok pengen nonton di salah sak bulan pengen bulan di bulan pengen bulan pengen batang bulan puas jadi kaya gagah mulai untuk sembelih saya ngomong jago kan ya sejenis manuk jago itu
nyelontik ora ngira jago sing goleki panganan kaya nyotol ditekan enggak. Mesti kuyu blandani doa. Angger melek sing dipikir nafsu. Jago ora nek jajal esuk tangi nek belum dimakani. Ban cukup di metu kowah ku jago mesti mlayu sing goleki ora panganan ora liyan pokoke wedokan. Terus wajah. Nek ku sipate wong sing elek niku sing nafsune elek. Nanti nek wong wedok sing digoleki lanangan, nek wong lanang sing digoleki wedok sifat kaya jago sing kene macang sak durga niku disembelih. Nek Nabi Ibrahim. Sing nomor apa manuk doro. Manuk doro iku apa wateke sing dipikir awake dhewe, anake dhewe, keluargane dhewe, sak dhuwure dhewe tok manut apa lae. Nek mangan jago ditek sak dalane sak dhuwure dhewe ra mikir manuk manuk tok. Tepuku raman ben, putut raman ben, entekno dhewe mlane awake dhewe usum doro ampyo badhe yen ketek. Tekno doro. Wateke wong niku nek ora dibenahi, sing dipikir awake dhewe, anake dhewe, bojone dhewe, keluargane dhewe, anake tanggane mati wong urip ben. Ono keluargane tanggane mangan ora ben niku kelakuan manuk doro sing mikir wetenge dhewe. Mulai disembelih ke Nabi Ibrahim, disembelih ke cacah-cacah didek, banjur dikon Gusti Allah dikon buak nek gunung papat patangguan. Sirahe dicekeli Nabi Ibrahim. Summa ja'al mangkono lidadekno sira Ibrahim guna ing manuk papat mau. Ana kuli summa ja'al mangkono lidadekno sira Ibrahim ana kuli jabalen ing atas saben-saben gunung. Menuna saka manuk papat mau juz'an ing sak juz wa ing patang gunung. Dadi awake mau dicacah dalam siji salare sak balunge terus sebar ning patang gunung sebar kono. Dumateng mongkon nyeluk ngundang sira Ibrahim guna ing manuk papat sing mbok cacah-cacah mau. Yakti namo bakal teko apa manuk papat kae sira Ibrahim sayan kalih lumayu. Dadi daging sing wis dicacah-cacah dicampur sak balunge salare disebar nang cara kene nang beber nang bunder nang tapelah bareng gadung papane lah. Ndase manuk papat mau dicekeli Nabi Ibrahim terus dikon undang niku lar daging baru padha wiper nyedhaki Nabi Ibrahim terus semampu nek ndase sing merak ya nang merak. Gagak ya nek gagak, titik jago nek jago, doro ya nek dora dadi siji. Barang wis tetok ketok kula sarani Gusti Allah monggo kuwasa saleh ndekno mau balam mata bayana. Monggo yaktina monggo bakal teko apa manuk papat kae sira sayang kalih rumahku walam manut sira Ibrahim ana wae temen saka Gusti Allah. Iku azizun zakang ana sing menang nang apa wae ana sing luhur aku hakimun tur zakang wicaksana ora dasya ora dolim ora cemar kawulane Gusti Allah iku luhur aku kuwasa dikane apa wae lan wicaksana niki pun dosa mangke bukane lakung sekawan dosa sekawan lakung patang papat pun kita sekarang dan Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.